pakai to tak langkong ki pakai to Sakera Sekiman Pancong Ketimuran Rek tak teko dere tak meneh kuburan tak nyewa Monggo Pak Keto. Halo. Halo Pak Keto nggih. Sehat Pak Keto nggih? Wah, iki mau rame jula-juli. Jula-juli nggih. Saiki tak tambahi maneh. Napa? Jula-juli anu Dik, Agus jula-juli tretek sing kalem ya. Tak wangsalan Bromo Indah. Lah, Bromo Indah. Sindene sing iso kene jumeneng wis. Bareta. Yo Reta, Mbak Reta wis ayo, Duk. Ret, ayo. Nyongo jula-juline nyongo. Nung dem. Nyongo. Lah. Mo cai. Bro. Hei. Mikir ke bro, turu wae. Ora ning omah lho iki turu. Apa turu wae. Ngene. Loh. Delon kan. Ayo dilanjut. Lah, kena mati kan. Kemapan turu wae ning bago. Lah, be, parano klono kuwi. Lah, sip. Ayo kowe apa ora kowe? Ayo, yuk. Adem. Ayo. Masalah gambrung tak koplok tenan susu. Iya, wis mulai. Turu. Ayo. Sing duwe Jombang Sinoret Jombang Tanah Kongki. Ah, kalem-kalem ae. Probolinggo nyoto kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo klebu tlatah Probolinggo dasar nyoto bengan pasir tepung gelap yen di sawang ngempok mbane samudra nyoto kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo klebu tlatah Probolinggo
dengan pasir tepung gelang yen di sawang ngempom bene samudra ngapunten nggih Bujangi. Aduh, suwantene mboten penak. Walah jan suwae sanget to Pak Keto. Wes, penting ditungake Bujangi, Pak Keto, keluarga besar Seno Walet Lumajang diparingi sehat. Amin, amin ya robbal alamin. Cak Parman nenek jajan. Penutup ya. Oke, satu kali penutup Cak Parman. Ayo. Monggo matur Cak Cak Parman. Parman iki mbacut kelakon mergi. Jo. Niki wekdalipun pun nggih pun jam setengah kali. Nggih. Ora krasa mak ya. Heeh. Cak Parman, yo. Ayo. Aku kate garap Mas Sukron. Wah, jan matur sembah nuwun Pak Papan. Matur sembah nuwun. Nuwun. Sukron yangsal. Lewong tapi jarano lho Mas. Lewong tapi jarano. Sampai sing nyanyi lewo. Iya, sampai sing jaran, iya. Duh 2020 golek badokan kaya ngene. Ya Allah, ya Allah. Ngono ning omah yo wis anak cilik. Lah, tukang garap wong ya genten tak garap dhewe. Oke, baik. Halo Ben, Sri. Kisbe. Disusul bojone, ya ampun. Ya ampun. Pak Sukron. Dalam. Disusul bojone kendakane lho. Anu, Faya Yasiru sirsiran. Dalam Faya Yasiru sirsiran. usul apa kuwi? Bahasa Arabe kendaan kuwi Faya Yasiru sirsiran. Wah. Ora dong. Terus dalile piye? Kula mata jumpa ku minta. Salah. Piye? Kulo mucut nak yartun. Terus. Ya gak usah diterusno kesuk ae. Oke. Ayo let's go.
sawiji najan apa tak lakoni sabdo pandhita ratu ing sliramu yadyo ing sisiku mugi gonye slirane ayo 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 ya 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 ayo ayo minggir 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 sukrot jati minggir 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 ayo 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 mangan gedang lon mangan gedang lon mangan gedang Mangan sinden. ojo le mangan sinden nek sinden niku ayo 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 awas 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 tasnya hilang Sukron, lek geblak kae milih nggon sinden. Nggih, golek sing pumpuk niku. Golek sing empuk yo, jan akali genep. Golek bakul gejer. Yo ngono Mas, lek tukang garap wong genten tak garap Mas. Ya nggih. Nggih, matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih, matur nuwun Pak Parman. Nggih. Mun nyekuyung wayangan kula. Nggih. Nggih. Wis kerantuk ya dadi Matur keran. nuwun Cak Parman nggih. Nggih. Gribe gedang gedang telo diredang Wanarata. Nggih. Nggih. Sambung malih kutut manggunge mangke nggih. Nggih. Niki kagem Pak Wanto nyuwun ngapunten terpaksa ini kutut manggung kula layani mengke pas goro-goro. Niki mengke wergi napa? Jam niki pun setengah kalih niki. Jane rada kebengen sithik. Ya ora apa-apa Nduk ngapal neh la iya. Ayo Nduk enggal bacutke lakon. Ayo Mak. Kuku sing dupa kang kumelun pendengan tiasa ngabeki kawanku sagung jajahan sangat angikipi sang resikane putra kang hancuk saking yati
Kuncang kanjeng langit kelap-kelap katon lergenen sanging aris sang maweh gandrung sabarang kadulu kirmoyak mayit tokok lan kowe melu kula wonten dawuh bos kula wonten dawuh bos pripun anggen paduka sinuwun Prabu Hamsa badhe madosi ratu tiganipun menika angsal hasil napa mboten? Waduh kok pripun? Iki mau aku iki sowan ana ing negara Ngamarta. Lah kok jebul dinemune iki ratu telu-telune kuwi lha kok padha nglumpuk kabeh ning kono. Nggih. Ratu Ngamarta, Ratu Mandura, Ratu Ndorowati padha nglumpukan niku. Iki mau aku sowan ana ing pendopo negara Ngamarta malah aku tantang perkara. Trayali pinantang paret. Aku ditantang karo Raden Werkudara anggepe opo? Dianggep aku njirik getih wedi mati ngono piye? Oh, kula wonten dawuh. Yen miturutmu aku karo Werkudara kuwi cara perang ngono menang ndi kok? Oh nggih, ngeten sing kuwi. Wong sampun ditingali saking dedeg piadeg menika jelas menika nggih gagah mriku, gedhe mriku, cara ampuh menika kula kinten nggih sampun ampuh mriku. Sekti mriku jelas niku. Nggih. Kowe aja ngentengke karo aku. Lho mboten menika kok ngentengke ning menika kasunyatan. Kasunyatane niku mekaten. Ora Raden Werkudara menika sampun kondang kawenang-wenang. Menika sampun kondang satriya ingkang bilih tanding satroning perang. Bilih mungsuh sing abot-abot sing enteng-enteng alah sapa? Saestu niku Raden Werkudara niku wis tenan. Tenan kok Kang Gok ya. Heeh. Wong saking gagahe Raden Werkudara iki ngantek ngefan aku. Mosok lho. Heeh.
ngaku ngantek ngefan duwe kaos gambar Werkudara iki sak irang-irang mosok ana 10 kaos gambar Werkudara iki ning omah tak sekek lemari lho kowe ora duwe pakaian gambarku nggih gadah kula nggih gadah pakaian gambar sampean ya kaos sanes lha opo sempak kok gadah sempak gambar sampean kok sia-sia nemen iki banyolan lawas mbok gawe gua gawe mbok golek liyane kaya ya sampeyan niku wah jan niku satya sing paling abuh panenggaking Pandhawa Senopati Negaring Amarta nggih Werkudara niku Raden Werkudara niku pun to menawi sampean badhe tanding yuda kaliyan Raden Werkudara menika kula kinten mboten badhe saged urip malih sampeyan pun to. Yen sampeyan ngiman kalih nyawa sampeyan nggih. Sampeyan kepengin weruh sinaring srengenge sampeyan kepengin kumpul kaliyan anak bojo sampeyan malih monggo kula aturi wangsul kemawon. Kula aturi wangsul kemawon ampun nglajengaken napa ingkang dados tekad sampeyan. Ora iso kok. Wis bunder kebleng sing dadi tekadku. Ora bakal bali yen aku durung ngestoke dawuh. Sinuwun Prabu Jarasandha. Anggonku bakal bekakak Ratu Cacah 100 ning dina samengko santuk 97 geneping 100 mung kurang 3. Nggih. Kamangka ratu 3 iki mau dudu ratu sakbaene. Ratu sing sarwa peng-pengan. Ratu sing digdaya padha digdaya. Ya sing sugih. Mula aku wis mbuh redep nadyan to kepiye carane kapan nekune aku kudu bisa boyong karo ratu 3 iki mau. Merga kuwi mau wis dadi tanggung jawabku. Lho. Aku wis dadi tanggung jawabku. Aku wis kadung saguh. Aku kadung saguh karo Sinuwun Prabu Jarasandha. Aku kudu ngundara ratu 3 iki mau. Yen ora kasembadan nggonku aku ngundara karo ratu 3 iki mau, ya kuwi Nalendra Mandura Ndarawati apa dening Amarta kula. Iki kuluku dhewe sing lakon dadi tumbali. Nggih. Wah jan nggih. Nggih. Dados mboten saged dipun gawe ora iso. Kok nuwun. Belong dawuh Bas. Aja cita-cita ae sawangen. Woning Prabu Kamsa bakal nanti sepiro kadhik gayane Panjak Pandhawa Raden Werkudara kok. Ayo long ha? Mati tenan. Sangat gaden iki.
Iki Nalindra sing ana mapan nang negara Ngamarta iki mau. Wah, lah tenan to. Menika Nalindra saking negari Mandura jejuluk Prabu Baladewa menika nggih. Niku tiyange. Niku biasane niku mboten kakean omong niku langsung mawon makweng menika langsung bablas angine, bablas nyawane. Wah, tolak angin walan. Pun menawi saged kula penggak, menawi saged kula elingke to sinuwun. Menawi saged kula elingke mbok nggih sampun monggo kula aturi wangsul dhateng negari Arga Bentar mriku kemawon. Menika Nalindra ingkang sekti gadhahi pusaka kalih naminipun Nenggala kaliyan Alugara. Tamake segara wasat gunung jebluk. Tamake sinden meteng lambemu. Kowe aja kakean ngomong sik. Tak pandangane bodho iki. Nggih, mulai saged mboten saged pun elingke nggih. Monggo kula niku pun eling-eling. Yo. Apa bener kowe Nalindra Mandra Prabu Baladewa? Amso. Ora tenan to. Lek nang mripatmu jareng kobokmu bangsat. Kowe manungsa nyritam terbuluh iya. Manungsa ora duwe tata krama ora duwe aturan. Medayane negarane liya tanpa salam nyumbari karo nata Mandura Baladewa. Aku arep dadake tumbal ya bangsat elek. Saiki mumpung Baladewa sing duwe kesabaran, aku sing duwe kesabaran. Kowe kake mingkato aja kicu, aja iriso ane kene. Baladewa. Anggapmu apa? Mbok anggap aku Nalindra jiri gedhe wedi mati ngono piye? Yen namung dapurmu tak kira mung sak kuku irengku. Aja kok Baladewa siji, nadyanto 1000 bareng maju ora bakal tinggal glanjang colong. Kaget cangkem ta. Terus malingam kekeng jagat dakleng bumi pansuane jajalan. Amro. Sumbarmu petak aja-aja bangsat. Kaya lagi mentas meguru anyar kowe wani nila to siapa bangsat elek. Ayo. Yen pancen kowe nyoto lanang-lanang Dewa Sekti Sekya Dewi. Tak goleni nggon sing jembar. Aduh to sing balung urting kowe kudu parat. Ayo. Wong kakan gluduk ora ngudan dapurmu kuwi. Tanten nggon sing jembar. Ora tangi opo karepe ayo. Cocok Nenggala ilang nyawamu. Aduh, kok tenan to. Jan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Berita duka telah meninggal dunia Prabu Kamsa jam 1:30. Iki mah kabar layu piye? Wis mati bolong. Wis mati porong tak delok isik. Ayo. Mati. Lho lah kok isih urip? Bekakase wong lanang iki sing urip Mas wis mati. Walah ya ora ya dapurmu kuwi. Isih urip e, Kang? Ha iya. Pateni apa? Aja, ora tuh Gustine Dewa sia-sia iki piye lho. Sinuwun monggo kula aturi wungu. Kula aturi enget sinuwun. Monggo kula aturi enget sinuwun. Kula nyuwun wedang gula anget. Wah, malah njaluk wedang gula. Aku wis adem iki wedang gulane. Monggo to sinuwun kula aturi wungu sinuwun. Monggo kula aturi wungu. Napa wonten kok Nalindra
undanging Ratu Sugih niku malah turu ning tengah dalan iki pripun? Tangi. Ayo, tangi. Tan samar pamoring sukma senukmaya winahya ing ngasepi. Wah, sinimpen telenging kalbu. Iblis cengkiling Badewaka ya. Oh nggih pun dangu niku kan kula pun matur. Oh niku mboten nate wis pokok omak weng ngoten mawon musuhe pun ritak. Monggo kula aturi wangsul teng negari Arga Bentar. Ora iso kok. Wis kadung bunder kebleng tikadku aku pengin neluke ratu telu ki mau. Kok nuwun kula wonten tinimbalan kang dawuh. Kok nuwun. Wah jan budhek iki. Aja dinggo enteng perkara iki ayo. Negara Ngamarta dibiyungi Batang Sayuta. Para wadyaba saka negara Arga Bentar. Kabeh wae para bangsa raksasa. Padha para buta wedok. Iya apa ora? Iya. Anggepe apa? Dikira aku wong cilik gedhe wedi mati. Para prajurit biyuki Batang Sayuta negara Ngamarta. Balik, Kang. Ayo jagate kursakene arep ning bineh.
Cumangkah angkrasa sembar lendo bumi kunjing kumalut kuntora katuk duh Kanjeng Rama Werkudara wonten wigatos ingkang pundi dene animbahe dhateng kang putra Punantarja kula nyadong dawuh duh Kanjeng Rama wonten wigatos ingkang pundi duh Kanjeng Rama dene amici dhateng kula pun putra ing pringgondani Gatotkaca kula nyadong dawuh Kanjeng Rama ana apa Pak ana apa Babi Werkudara kok nyeluk karo anakmu lanang Antasena ngawe karo anakmu lanang ing Randu Gumbala aku Antasena anakmu lanang aku Antasena anakmu sing persis karo kowe Pak aku nyodong dawuh ana wigati apa dene Babi Werkudara iki ngawe karo anakmu lanang Randu Gumbala ana perkara apa enggal matura apa bapak iki arep curhat piye kok ngawe karo anakmu lanang iki arep curhat apa lagi putus karo gendakane ngono piye lara ya Pak wah Antarja Gatotkaca apa dene Antasena mangertenono yen dina samengko negara Ngamarta lagi peteng kahanane negara Ngamarta lagi ketekan panjalmaning setru sekti kang bakal gawe kiduh gawe rusuhane negara Ngamarta iki mula kowe minangka dadi anak lanang Anundita kudu bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan asmane wong tuwa ayo minangka enom-noman negara Ngamarta kudu bisa njaga marang katentremaning praja negara Ngamarta aja nganti kowe duwe pamikiran negara wis ngwenehi apa karo kowe ning walien pamikirmu kowe wis labuh apa marang negara sawangen kang ana sisih kono wae ana wujuding bleduk kang mangampak-ampak kae mono panjalmaning setru sekti panjalmaning mungsuh kang bakal gegiduh gawe rusuhane negara Ngamarta iki para gage aja tidha-tidha gage dijongkeng para bangsaning setru sekti kang bakal gawe rusaking negara Ngamarta Budale
Tirkata sang Gatotkaca tinon bapak ing Arga Supa takapira Kresna ngaglah ana madyaning alun-alun madeg jejeg wonten ing tenging alun-alun negari Ngamarta anenggih sang putra anenggih sang raja muda ing pringgondani kekasih Raden Anom Harya Gatotkaca jebeng tetuka kaca nagara ya sang guru putra kondanging Ratsatra pangreksa jaman panglebur dosa ya sang alap-alap samber nyawa rika samono sang bagus nedya ngambah dirgantara sigra hanying seni ponang busananira paringaning Jawata cape basuman doko tangontra kusuma miwah kasut madu kaderma wis janggep busananira paringaning Jawata sigra cancut tali wanda cancut jaring acincing tali wanda jawetan yo hanging seti tali prabane den ulur kuncarane kawiwir sampure tumeka ing angkasa tungkul ing pertiwi sebelah kanan kiri sami mlintir kumbala decak pertul kaping 3 ngampaling dirgantara kebuat kaya kilat kesitko tatit susuping imo himantaka Tirkata sang Gatotkaca tinon
Dande.
Rida mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit kong maguru gongso tata kadya rebutula para panjriting turangga esti rekata ingkang dojol layu sakit waduh wadah titah wadah bayuh durung suwe nggonku lumaku durung suwe nggonku pacak baris iki kacegat karo wujuding munyuk putih bedhes elek ketek tatek munyuk nganyuk yen pancen bisa toto jalma morake aku sapa tambuh kawan aku ya Anoman ya senggono sing dadi aranku Anoman ya bae takon aja ngati mati tanpa aran gage ngaku sapa lho omonganmu aja ngati mati tanpa aran aku piye ya nguri saka negara Arga bentar keseting ratu Gustiku Prabu Kamso aku tumenggung salukat katut barat ki aku tumenggung salukat katut barat munyuk kowe ngerti buron alon laronku ora ora ana kidang menjangan kangkung liwat dudu wujuding satu kewan dudu wujuding satu kewan nanging Nalendra ngamarta Prabu Puntadewa yen wis ketemu takon nyembah dlamaanku kelakon tukel kulune kasembadan apa sing dadi setiamu kasembadan apa sing dadi setiamu bisa nglangkai bangkine alamat lho babuh arep apa wani araku apa kang ndak wedeni aja kok diapuranmu mung maju ijen nadyan to maju bareng ora bakal tinggal sak jangkah Anoman keplok ana sak wong sak negarae jaluk piye wae kelakon tak ayomi wah iya ora duka mingkat tanganku ora bener diarep diat amro sempalik kamu cuk takon dosa ala kelakon tak gurune 20 taun kata sing munyuk betes elek kewan derajate sak sore manusa ucap pukul lagi lepas beranyar wani dia siap bakal pokok siklikan Bye.
ampuh kowe ampuh. Iya. Wah.
so tambuh ngalanganku ya lek nok mripatmu jereng kotukmu Antarja nggih Antarja putra Pangkak Pandhawa putrane Kanjeng Rama Werkudara sapa tumenggung krikil gulung piye tumenggung krikil gulung aku mingkalo duduk kowe sing tak goleki nyoba kaprawiran yo ayo kaki topan as out rapopo Ulur. Ayo, amuk jaya merentuk. Wah, mamet tangkring dhuwur parep. Aja merik gak lara unrumu kok. Ya. Cadak bekuk tangguri cari camonyet kowe. Ya. Coba cekelen. Hei. Wo. Hei. Hat lo a wo ai yo ai us. Kemudian munyuk ya angel cekelane. Enak nyekel sinden dinda bae. Parah. Rakoso. Iki jalukanmu kuwi. Het. Ayo. Het. Lo lo ning di mau lo. Het. Wah. Yo. Ah. Uwe, ut, uwe, wah, ayo, uwe, runyu cekelane iki. Hot, yo.
Olaran Prawatya samya kesis monten sakit terang ngono surak Ojo kur ngaji jen langkung sewu kanane. Ora bakal tinggal ganggang turun ayo Pak. Rumangsa setya dhewe meneng-meneng dhewe ngono. Ring hantam Temenggung pamikas linggo iki aku. Maris salang tunjang ganti-ganti rebut Hitung duncung kali. sasono pepule yuta Buta-buta kalang Ayo ganti aku. Antasena wayahe tampil iki. Ayo. Aja maju siji. Mungsuh-mungsuh maju paring gantian iku. Malah ngerem iki. Aku nggo gaman lho. Oh. Iki kawanmu. Ayo.
jirat lima loro cekake. Ayo godho kemukul batukmu sing nonong kuwi. Wah lambene. Wah ayo sarone sabu. Saron loro dhuwur. Ayo adu to sing balung hoteng kulit. Ora usah kakean ngomong. Lanang iki wani ya wani. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Ayo. Wong ing sing dicekel ya omongane le. Lek kandha ya yen ora ya ora ngak cerewet. Hei. Hei, urung. Iki imik ben kanter. Hei, urung. Aki. Wah, ngene. Oh, ai. Ha. Ui, ha. Hat. Ayo siji langsung loro iki. Urung. Jangan tunggal. Andalan nih.
Tumasumya pratong kawinduyat amun-amun lir kumambang malatik mancala waduh padha tumpes tapis tanpa sisa wadya bala saka negara Bentar anggepe apa hormon saya sekti dewi ku lanang-lanang dewi wiparat ngibarati negori pring-pringan aja mbok pilih sing lempeng-lempeng ayo dongkelane ayo mono para bamso tabrak dong bantengan